matur sembah nuwun tembang klasik kula kandhang wis diaturake. Kula aturaken dumateng para sepuh adi sepuh, piyai lamas, piyai klasik, mboten kata lumpen dumateng ibu-ibu juru ladi ingkang kepareng rewang wonten ing dalemipun swargi Eyang Minah mriki. Mugi-mugi saged kinarya jampi ning saya. Iya, ngono ya, Pak. Lan alhamdulillah piyai kene iki jan piyai sing nyenengake kandha nang Bringil kene. Buktine mawakan munggah panggung langsung didabyang-dabyang lebo nang dalem jero. Iya, tak kira kon mangan ora mung dijak foto. Iya. Ing atase lagi iki foto nganti setengah jam dhewe. Iya, kabeh ngejak foto. Lek bapak-bapak utawa keluarga saking Pak Mujito foto ora masalah. Ning kabeh ibu-ibu lho Pak Dalang biasane ndelok ning TV ning YouTube saya iso ketemu langsung nyetok kuwi sak kayange. Ayo gemes aku seprene abang iki ya. Iya. Lek tresno karo awakmu nganti kaya ngono tenan. Kok sing jenenge foto iki lak ya mesti mesem to, Nduk. Iya. Kangge mesem iki udakara setengah jam. Nganti semene iki aku urun 1000 lambeku nganti keju. Soalnya pengumuman yang nanggap layang sak fotone kudu anggaran di foto dhewe. Ya ora iki tandha tresno. Nah, iki sembah nuwun akeh banget sing kepareng rawuh mongko sore mau dan ya. Alhamdulillah ya mbok menawa kangen karo wayang Kyai Bringil kene kauman nggih. Monggo dipun tata piyambak supados sedaya jeneng pinarak ingkang ajeng lenggah supados ketingal lan ingkang wingking mangke saged gatekaken kanthi cetha. Ya ngono. Ngoten niku. Monggo njaba ya wis diparingi layar. Ya mergo kiai akeh kandha. Muga-muga sedaya pinaringan rahayu. Nggih. Ana bintang tamune ana. Malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyai iki wis asring ya kuwi kiprah ning laladan kutha Riyaka Naraga. Iya. Mas Gareng saka Pacitan. Kaya mengkono kuwi ketambahan ya kuwi Waranggana sing bengi ra tau leren ya kuwi
anak kula wadon Elisa Carus Arasu. Wah, iya. Suwi ora ketemu karo Mbak Lisa. Temenanan. Alhamdulillah nganti saiki Nadianto Jani wis kudune iki cara pitik kudune wis didu. Ning parandene isih dadi jomblo. Iya, durung duwe calon. Pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Ya semoga-moga awet dadi jomblo. Mergo tak ramal Mbak Elisa nganti susu rabi wis tok langsung ora payu wis. Jomblo. Mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya kowe prasetya. Sakjenge urip aku dadi sinden dadi bintang tamu ora bakal kenggo karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang kejaba milih dalange. Padalah nyuwun sewu. Padalah nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Ya aku padalah. Jenengan mirengaken bojo kaya ngono rayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Nonton wayang neng buri kelir nguyuh. Bu Kesi sayang entukno aku ayo. Kok tarung gasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya, tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yuk.